Buntute kok ngono kuwi. Ana ta. Padha ngono kuwi ditinggal minggat. Oke. Oke, Pak. Aku ditakoni kok. Takone kono kae. Ah, takon sapa? Terus ke, Pak. Minggat ing Surabaya ngono kuwi wong lanang desa. Ngono kuwi wong lanang desa. Sesuk nek mati munggah swarga. Amin. Gurune ngono kuwi Pak Marji. Nek kaya awake dhewe kan ya wis melu guru. Ya biar karo bata baper. Guru ternyata. Monggo Pak Kangsa. Wes iki entek. Engko nek Parikane saka kuncung Pak Demarji, Pak Depur, Mas Heri ora enten. Ora wis Pak. Aku tekan kono ora rampung jam 11. Iya. Misuwan cepeng gunung anaten weton sarta mambu campur sari caping gunung semenggo swara wadon sing kudu muni kudu manuk ya Ridho Sekar Manunggal kudu tak silih
suwung ning ya ngati-ati. Tapi ya, Mosok jodoh tinggal nonton kabeh. Pak Marji, Nggih? iki ngejak sobatku sayang. Iku judulnya balen iku. Sekar bisa nyawa. Sekar bisa nyawa. Desa jadi raja. Kepala
Matur nuwun. Cocok Pak Pur. Iya. Iya. Iya.
Iya. Hei. Contoh, contoh. Iya. Yeay. Yes. Ayo, yuk. Lalalala. Terus. Yo. Yo. Iya, iya. Iya, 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 iya. Ngomong ya, ngomong kan dijaipot akan rasa ngomong. Iya, iya. Katawang aku kutane gunung lawu tepasan pari wisata dina minggu muda-mudi asesaja kambang ulan jejer grojogan jejeria kang padha lumaku keping awang mangu indah Tawang mango putrane gunung lawu. Bapak grojogan. Atina minggu putra-putri sesojo. Kapale gambar ongkar-ongkar. Bapak grojogan. Jajalian lan kano lumaku ajawil jinawil karo mesem koyo kemeng kemeng nek tawang Yo.
Hei. Iya. Hei. Iya.
Kaping pisan maca Quran samatan. Kaping minum salat bengi kelakon nono. Kaping telu wong kang soleh kumpulono. Kaping papat tengira ingkang luwih. Kaping limo pikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa anglakoni. Insyaallah. Hey, us. Yuk yuk yuk. Yo. Satu kali lagi. Yo. Yo. Wes. Yo. Wah, plus. Yuk yuk yuk.
Iya. Iya. Tak edugake Mas. Kon jai kon batangan tak edugake. Aja lunga, aja lunga. Aja lunga. Apuranen aku sing ora bisa njaga katresnan kang tulus saka ndika wong bagus. Apuranen aku sing ora bisa njaga tali suci nalika semono ketut ku saiki bareng ngerti kowe ana ngendi kapan Batangan edugake Mas. Kon batangan. ana jroning atiku tak tunggu senadyan kowe lali tunggu pangestuku kanggo kowe wong bagus tansah eling marang janji lan sumpah setiaku janji kan tak sumpah ora migunani elingo karmo tresnamu yai apuranen aku sing ora bisa njaga katresnan kang tulus saka ndika wong bagus apuranen aku Sing ora bisa jaga kali siji nalika semono. ketut ku saiki bareng ngerti kowe ana ngendi Pangestuku kanggo kowe wong ayu eling marang janji lan sumpah setiaku janji kan tak sumpah ora migunani Iya. elingo Iya, iya, iya. Sembuh. Iya. Nggo papur. Saiki Penganten para rawuh babak
Pambuko utawi Bapak Sepeda.